Pancen yen tak rasake bener kandhamu nanging Andini. Sing nguwatirake. Sapa, Kakang? Murid oleh Tangkuban Prau mung siji. Iki bebayani. Ora ana liya Kakang Joko Semeru mula. Wadi iki aja nganti sapa wae ngerti. Monggo aku wis mangerteni Sancaka lan kowe Andini. Kakang. Tak sawang saka kaduwan. Wis sakloron ora padha netepi kewajiban malah kapara. Wis wani andum seh jinsian. Mongko Sancaka nalika sepisanan ke manyeswa ana ing Tangkuban Prau. Ya. Welinge bapa guru kelawan kuwi kepiye Sancaka? Kakang Joko Semeru. Ya. Upama perkara tak tutup-tutup ana ning nyatane kabeh wis ngerti. Pancen piwar ana ing Tangkuban Prau. Murid lan murid ora kena andum seh sinisian apa meneh sifat ajejodohan. Yo gene kowe ngerti. Lamun to kowe wis mangerteni pramatan ana ing Tangkuban Prau. Iya. Kapara tumindakmu gasruk. Kapara kowe wani ngerak waler ana ing Tangkuban Prau. Sancaka. Mumpung perkara iki durung dimangerteni bapa guru. Tak jaluk lawan kowe. Wiwit dina iki anggonmu tresna kelawan Andini kudu kok pisah. Sik. Kok gampang temen kowe kandha yen aku kudu pisahan karo Andini. Mongko. Andini kae kekasihku, kegandelane atiku. Abot banget rasane. Kalamun aku sudah pisah karo Andini. Tur ngene, tak iso semangat. Kowe kene-kene memurid. Beda karo aku. Ora kita aku ngene padha-padha murid, nanging beda. Sapa Raden Sancaka? Putra patih ing Pejajaran. Apa kowe wani karo aku? Iki dudu Pejajaran. Iki dudu perang antar negara. Nanging iki pranatan ana ing Tangkuban Prau. Gedhe rasa tresnaku kelawan kuwe. Tak anggep pinangka sedulurku dhewe. Tumindakmu ki luput. Kowe iki salah. Kudune saling saloka, salugune kudu sumeleh. Aja ngasruh tumindakmu kapara mberung kepengin bacut tresna kelawan Andini. Mula kanthi kuwi Sancaka, lamun to kowe nganggep aku isih sedulurmu. Pisahno anggonmu tresna kelawan Andini. Aku tetep ngakoni Kakang Joko sedulur nanging kalamun aku iso pisah karo Andini. Ora. Aku ora maido. Mergo tresna kae garapane ati. Kowe wong lanang, Andini wong wadon. Patut lan pas lamun to sandingan. Nanging kowe kudu mangerteni. Kabeh mau mergo pranatan ana ing Tangkuban Prau Sancaka. Andini, kondo. Ora bisa pisah marang Kakang Sancaka. Ora bisa pisah. Ora bisa, Kakang. Tak sawang. Glagak pasemon. Tepunging wembo petenging pasemon. Saja ana wewadi sing kok simpen. Tenane ana wewadi apa, Andini? Pancen bener, Kakang. Ana wewadi sakjroning atiku. Lho, kowe kelawan aku. Kini apa aku ora bisa pisah karo Kakang Sancaka. Jalaran dina iki aku wis meteng, Kakang. Kowe mbongkok. Tak jaluk banget kanthi lilaning atiku. Aku jaluk kelemo sampeyan angestoni aku karo Kakang Sancaka, Kakang. Andini. Dina iki lan murid wis wani andum seh sinisian kaporo wis carem asmara mongko tangkupan prau kae papan kang suci saka tumindakmu sakloron wis wani ngorek-ngorek tangkupan prau. Njaluk pangapura, njaluk pangapura. Ngertenono Andidi lan Sancogo. Ya. Aku percaya. Mergo patrakmu sakloron sedhela meneh tangkupan prau bakal mleduk.